saged pinanggih kalian kulawarga ketoprak. Radio Sindoro Budaya Aji ingkang dipun sesepuh dening Bapak Turatman. Para sutresna budaya ing rindalu menika saking kulawarga ketoprak Wahyu Sindoro Budaya Aji. Sesarengan nindakaken Tri Karso Budaya anenggih ndudah nduduk mekar sarta ngrembakaning budaya tilaraning para leluhur ingkang sampun sumono ing marto. Saha nindakaken Tri Rukun nggih rukun rasa rukun bolo, miwah rukun bondo satemah dados wujuding giaran ing ri kalenggahan menika. Para sutresna budaya ing dalu menika saking kulawarga ketoprak Wahyu Sindoro Budaya Aji sampun sumadiya kepareng badhe ngaturaken cariyos angreni alarung wontene paraga ingkang badhe maragani ing giaran titiwanci menika Prabu Lembu Ami Luhur kaparagani dening sederek Suwadi wonten ing sederek Mariyono maragani Patih Kudono Warso Temenggung Kudo Dilogo kaparagani dening sederek Sutresno sederek Wardoyo ing dalu menika maragani Temenggung Danukerti Pangeran Panji Brajalaka kaparagani dening sederek Parno wonten ing sederek Mudiyono maragani Panji Inu Kertopati Panji Punto kaparagani dening sederek Munar wonten ing Gunarto maragani Panji Kertolo Ragil Kuning kaparagani dening Nyi Widowati saking Kitha Magelang. Kudo Bregolo kaparagani dening sederek Tego Parsidi ing dalu menika maragani Kudo Langking Prabu Kono Yuwandono kaparagani dening sederek Swalno sederek Mugiono maragani Patih Bajul Sengoro Temenggung Kolo Mambang kaparagani dening Bapak Parwati wening Bapa Lurah Gunung Sari maragani Temenggung Kolo Tidu Nyai Patih kaparagani dening Nyai Siti Lamirah wening Nyai Eni maragani Angreni Mban kaparagani dening Ibu Suyah Gus Cakil ing dalu menika maragani Dagel ingkang sesarengan kalian Bapak Musto Prabu Lembu Amisena kaparagani dening Bapak Turatman wonten ing sederek Sundaya maragani Patih Kudo Rerangin Temenggung Kudo Pangrawit kaparagani sederek Dahono wonten ing sederek Kirdi maragani Pangeran Gunung Sari Dewi Condro Kirono kaparagani dening sederek Marsih Mekaten para sutresna budaya kakung sumangkumana putri menggah para paraga ingkang badhe maragani ing dalu menika giaran ing dalu menika ugi kasengkuyung dening karawitan ingkang saking candi Sari Mongkol kabantu Ibu Wargono Ibu Win ugi kasengkuyung dening sound system sedherek kabel utawi gojek sound mekaten para sutresna budaya kakung sumana putri sumangga sugeng hamriksani
ngantos dumugi titi purnaning cariyos angreni larung ingkang kula sutradarani dening sederek Suwadi Broto Cetoyo. Sepisan malih semoga nuwun ngaturaken sugeng lenggah sugeng ngamriksani dumugi babaring lampahan. Nuwun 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 kangge miring sesambi jaya jaya mangestu para tetep jaya marang ngadepi sagung Nayoko.
sekolan poro panji sadoyo inggih dawuh padha sing prayitna ngati-ati iki dina pisanan sepisan maneh ingkang sinuwun arep tedhak ana ing pisanan agung padha sing prayitna ngati-ati inggih gending munggang wis titiwanci arep rawuh ingkang sinuwun inggih rawuh Raling sun ragil kuwi. Cek aku Rama gondong saben-saben Rama nganakake pisuwanan aku. Sira uga ora keri marah. Kates-kates. Nah, mula Rama kepengin mundhut pirsa nggih. Ngenani pakaryanira, coba sira aturna nggih ragil. Ya, ndak tompo ragil kuning mung pengestuning Rama wae kebajiro ta. Ya. Iki sanget anggen kula mundir. Iki menawi papakan kewajiban. Wonten aman kaputren. Satu. Sedaya panjenengan. Sampun boten-boten ingkang nyebakaken kawuh panjenengan. Iki sak panci-panci panjenengan menika kate pipir sawonten taman kaputri sedaya boten wonten ingkang nguci wani kaya ngene kang ingsun karepake kados saben-saben sira matur ana kersaning pun Rama tansah gawe lega lan bombonging
penggalian kulo. Dah nyorang hilang hilang aja tu. Tegeseng kacang nyorang ninggalan jalan. Kacus ngante. Sak betoro gak parang aki lumbuh ingkang prayuk kulo. Kudono Warso ih paring pangan kabeh para pangembating praja ing sira manik sembah bekti nira kabeh ingsun tampa ora liwat puja hastuti ingsun wae tumrapa marang sira mboten namung menika Sang Prabu sedaya para nayakan praja mewah bupati menayaka praja tansah semuyut saika katinyadung dhawuh sampeyan dalem Sang Prabu lembuan. Aturiro gawe lega legawaning penggalih. Kali. Kudu dilogo. Sira ingsun parengake munjuk. Sewulepat lumutring sih pangapunten dalem. Iya, agung pangaksamaning sun marang sira kudu dilogo. Megari ing jeng Golo Manik. Ketinggal gemah ripah loh jinawi awit ini saking kawicak sanan dalem sinun danu kerti sira uga ndak parengake ngaturake apa kang wis ingsun dawuhake marang sira ing sekawit kula kadawan dalilate gak perkara prajemakane sedaya menika sampun ketingal prampil sodo yakti tatak tangguh tanggung prateng ndon ganu kerti ya lungguh kang prayoga luwih dhisik nggir putraning sun Panji Brajanata Kertala lan Panji Bunto ing kalungguhan iki Rama bakal mundhut pirsa moragi sira kabeh matur ana ing ngarsaning pun Rama nggir pamuju anggen kula ing putra pun Brajanata pinanggenah mimpin dhateng sedaya para tantama lan prajurit ing katon jenggo mboten wonten angin ciwan saben dinten tansah gladhen olah kanuragan kang ngawe kaki mobilit mangke samangke kraton Jenggala Manik wonten pawolane kepengin badhe ketepil utawi awantan mboten nemokaken niku malah kathah para wiranen tiyang saking kalang Prabu Sunan kepengin ngetingalake dalu ini pun mboten bisa Brajanata laras lan maton unjuk aturiro yakti gawe bombonging penggaling pun Rama sira minangka senopati agulaguling praja Jenggala Manik kang ora mingkuh ing dawuh mula sak ketul ndak parengake lungguh ingkang prayogi Panji Kunto moragi sira matur ana ngersane pun Rama sambut kali sana kami pun kang pas banji Brajanata anggen ingkang putra Pranoto satu depuro mimiman minggai pun puro wadang putri kraton sendiri tangsa nungut mikumut matang kami pun poko prabu iya ingsun tompo unjuk atur Kertala Rama uga kepingin miarsa unjuk aturira iya agung pangaksamaning sun marang sira nggir
ingsun tompo unjuk aturi bro ger sakwetor ndak parangake lungguh ingkang pralipu ger putrane ingsun ragil kuwi iki dawuh kula Rama Rama Bombong nggonira ngedi busana lan ngedi sarira kasunyatan ora ninggal karo ibunira iki mesti nipun Kanjeng Ibu mawon kados ngaten niku anggenipun ngati busana mesti nipun kula menika ijin nggih saged ngaten lho Rama lah iya kacang iki mesti ora ninggal anjar kados ngaten iki panggadhanging Rama sira sajuganing putrane ingsun kang ragil besok wahyane mangsa kala ana jejaka kang ngelamar sliramu kaya ngapa Bombong lan penggalingku Rama mesti besok tak pahargyo kang beda kelayan agat kados ngaten saestu lho Inci Rama Rama ora bakal nidrani janji kados ngaten Inci matur sembah sakmetara ndak parengake lungguh ingkang prayogi Inci ngestakaken dawuh kudono warso lan kabeh para nayakan ingsun nilakake gegining panarimo marang sura kabeh yekti nggonira makarti sepi ing pamrih rame ing gawe ingkang kabeh mau bisa njumbuhake kelawan adek-adek sarta pranatan ingkang wis pinamor ing tembung tridharma. Sang Prabu pepunden kula sejimat kula ing madyapada. Pramila sumangga sampeyan dalem kawatri medhar sabdo kersanipun dipun midhangetaken sedaya nayakan praja lan para putra wonten ing Nenggala kasebat tridharma ingkang katuraken sampeyan dalem menika. Sumangga kawatri medhar sabdo. Iya. Kabeh padha kok mirengki. Wonten ingkang kagarba ning tembung tridharma ingkang sepisan wajib hanggar beni lirih wis sak temeni menawa sira lan ingsun urip ana ing jenggala manik iki ora mung ngiyup sarta manggon nanging bener-bener gumelaring praja iki ya darbe ira ya darbe ingsun loro wajib hangrung kebi sarta anggundeli lirik yen sira lan ingsun pusak mestine menawa duweni kewajiban memangun memetri sarto memayu hayuning projo lilo mati brasto mungsuh becik soko njero utawa sak njabaning projo wonten ingkang pungkasan ingkang sinebut mulat saliro hangroso wani ingkang tegesi sira kabeh ojo serik lamun tinajat lan gelem mawas marang diri pribadi nengeno tumindak ingkang utama hangiwakake watak ingkang candhala budi sugiya tepa tuladha mring sasama lan sira kudu wani ngemutna marang sak sapa kang nerak pepacuh ingkang supadine nurakung sinerak pranatane praja menawa telung prakara iki wis bener-bener sira tindakake ing tinemune bakal sira memalaning praja temah praja jenggala manggih yuwono wibowo kuncoro ing saindenge Nuswanto Sang Prabu pepunden kula ing sesimat sestu sampeyan dalam satunggiling ngalendrogong binathara ingkang kenging sinembah sembah sadaya kan praja mila mboten nama mukal menawi sedaya bupati nayaka kathah ingkang nderek ngapunten ing negari Jenggala manik sampeyan iya iya kedhawuh waras para saingku deso nga deso wonten ing kraton Jenggala Manik sampun ketinggal sanget anggenipun sami amemangun para
warga masyarakat wonten ing dusun madusun kumregut tancut tau apa mangun pangan dusun pekaten iki kulo aturaken ya ingsun nedha nrimo saka unjuk aturira dene kabeh dawuh ingsun lan wujuding prabeya sira kabeh wis kok tindakake kanggo edi ning wewangunan sapetara ndak parengake lungguh ingkang prayoga ya ndak parengake kami kerti Brajanata lan kabeh para pangembating praja ing Jawa. Dene wigatining parpatan ing rikalenggahan iki ingsun bakal menggalih perkara rembuk ingsun marang panjenengani Kyai Prabu ing Kediri. Ya perkara daupe putra ningsun Inukertopati kelawan Galuh Candra. Sang Prabu amrembuak kubur kepundhen. Menika ingkang dipun antuanku sedaya nayakaning praja lan kawula. Benjang kapan sampeyan dalem anggenipun badhe kebesanan dhateng ing ngrayeng Kediri. Sang Prabu lembuak sira. Menika saged dipun antuanku sedaya nayakaning praja lan kawula ing Jenggala Manik. Yen kaya mangkono jumbuh marang pangintahing sun menapa kabeh para nayakaning praja padha nyengkuyung rembuk ingsun marang panjenengane Yayi Prabu ing Kediri sekawit angger Inukertopati sampun pantes menawi mengku jejering ingkang benjang talon mantos noto saling siripun sampian dalam saking palenggan aku. Sabetoro ndak parangake lungguh ingkang kraya. Kados sampun mboten kirang. Nggih, putra ningsun Panji Brajanata. Ingsun pundhut sira aja runtik atiniro. Menawa kadhangira anom ndak polo kramakake luwih dhisik. Lan besok tekan wahyaning mangsa kala kadhangira anom Inukertopati daup kelawan Galuh Candra Kirana. Wewenangira bakal ingsun pundhut. Romusman. Sakrute kelangkaling kula sus. Prosing manahku dipun wonten. Mboten badhe runtik manah. Arep menawa. Lan kula sampun ngertos bilih penyerang dalem anggenipun kabungan rembak kalian paman Prabu lembyami sena ning katon Kediri sampun dak. Pamilo. Kumenang kula badhe kula aturaken ngono wis tobal Kanjeng. Bombong penggaling kun Rama. Sira nelakake lega legawaning atiniro. Mila langkung prayogi Kanjeng Rama inggal-inggal utusan dhateng nating praja yang supados lumarapun ing kraton Kediri ngersani ku pangapunten lan sinau. Iya. Aturira bakal Rama penggalih. Nggih. Iki dawuh kula Rama. Ragil kula. Mestine sira uga seneng yen kadhangira tuwa Kang Masira Panji Inukertopati bakal palakrama. Iki mestinipun kula njenderek bingung lho Rama, malah-malah menawi wonten panjenengan menika dawuh wonten nayaka praja menika badhe
Kemarat wonten kraton Kediri mbok inggih kula menika dipun keparingaken derek. Kula menika jek sampun kapang kalian kang mbok kalih Candra Kirana. Tenane. Jek mestinipun sampun tangu sanget kula menika mboten pinanggi. Yah, yen pancen kaya ngono karep pira. Ndak parengake. Kados ngaten rak iki dipun keparingaken ibu. Pareng kok ibumu. Ngaten inggih. Kudono Warso. Ih, paring dawuh. Terus prayogane kepiye? Ih, menawi saking pemenggali kuwi kang aku. Sampun titiwan sinipun sampeyan dalem putusan dateng Nayaka Praja. Supados paring sanggan sarana kangge pitumbasanipun Dekaupadipun Angger Panji Asmarabanu kalian Kyai Galuh Candra Kirana. Oh, kaya ngono. Niku langkung prayogi sanget. Sekawit sampeyan dalem satunggiling nalendra ingkang gumbinakara. Sambet aturipun rokopan. Kepiye kudu dilogo? Kula nderek bingah lan nderek mayuga. Menawi ngrasa dalem sampun ngrasakaken. Badhe matah satunggaling Narapraja tapi para putra ingkang pengin badhe nakinaken wonten ing kraton. Yah. Kanten kudu atur. Yen pancen timbang ngrembugira kaya mangkono tegese ingsun nganakake sanggan sarana ngiras pantes ngeluri Laksito Harjo rak ngono to. Iya, terus kang usulmaku ana ing madyaning bebrayana. Iya. Ya. Kartala lan sira Panji Pinto. Dina iki uga ngger sira sak kloron Rama utus lumawato ana ngersani Kanjeng pamanmu ing Kediri. Supaya ngaturake sanggan sarana kang kanggo sarana gauping kadangmu anom sekartaji kelawan kang masmu Inukertapati. Nuwun wonten dalem sewu. Lajeng benjang menapa anggenipun kula lumarap wonten pamanmu. Kaya prayoga dina iki uga ngger sira agi-agi. Lumarap ana ing Praja Kediri. Mari kula nganti Ki kula nderek pinjenengan Ki Kang Mas. Nanging pomo paling ingsun. Sing praetno ngati-ati. Mongso borong kang jaga kasugengane kadang ngira anom ragil kuwi. Mula ngger. Kados sampun terwaca pejang pangandika. Manjingo sasono dusono. Dono Warso lan kabeh kronaya kening projo putra ningsun Panji Projo nggak anggap piswanan iki wis paripurno mula Dono Warso borong kang modho lagi poro-poro kang kondos ingsun arso manjing datu Kyai Ratu ayo. Dianggap rampung, ayo podo di podo lagi. Thank you.
Jodoh,
10 marso. Nah, yung wish mo, kiro-kiro wish mo pirang marso, yung ini itu. Yung kuno. Kuno 10 boleh mesti neyo. Boleh dari tipati, mas. Mas antar rasu. Ini tenari ku itu jadi kroso lah. Kowe ku kroso, opo lah. Aku tak sanggupnya sih. Tak bener ini. No. Nanti aku tinggal lagi. Jika bisa lanak mau. Ini tak kandang, ben cedoy. Mulu kita jatim papan ini, ini mergo aku boleh papan ini sendiri. Mergo, bakang akan tak kandang di karungkui. Kui tenang nilang. Kui ganti tol ini menghadangi yang kono kang kurap. Jumpukan panu. Mekol aku khawatir. Ini tak takut. Kui ini jadi krosora, tapi disini aku tak takut. Sama itu kan, ini kui kalungguannya yang mengkui. Yomong kue tu yomui, undua-dua ni yomong kue krosoran. Jadi krosor yo krosor. Neng tenane kipinya tu nalaran. Yang ngono krosor tu, wah, best takkan dari. Ya. Aku ngejatin papan ini tidak tenane boleh papan kang sepi. Ya. Berbuatku khawatir, yang nganti dimerteni ngomong ingin golong. Kurabung yang kurabok jopan dengan lagu. Orang cuma tu, mesti aku ngebokin pengajaran cepul mulu tukar kuat. Ya, oke. Awet zaman yang nanti lepas saya pergi dan itu perlu orang ini 4 bulan. Namun aku kalau begitu, pembahasan campur yang mati, sabar. Nah, ya udah aku lo sambungnya kalau kandang. Mulu aku ngejak di papan gini, gila. Aku harap boleh tau. Ya. Tinimbang aku kalau aku sedih tolong projok di jolong. Kok mung ya mung kunduruan ini, mung ngurai perjuri tercak. Mung aku kalau apa dong ngelakuan ini. Aku kalau aku lah ya kurang. Sang penuluh berapa ya kan ku. Kan ku lo sambungi kan. Tumrah ku luka prajuritan. Kulah kurang tau kok serangai gitu nih aku kan. Ini itu nama apa? Nah, kalau kita yang ini. Kalau kini ini sempurna pura panjang condong kalau kersane dikasih nah, ya mungkin saya gini mau aku janji kongkorong besok ini kalau aku tak kandang ini bintang ini kenapa dia itu? Aku boleh ini, tak kandang aku gak boleh pong-pong sing roti sentuh tak nom sing kiro-kiro kuat mengkuti geladi pulahkan rakan lantoro gelari perang. Awak Dewi yang perlu wani kalau tinggal lo nak ngunduh nih. Sasat lantik pak kakak. Takkan dari yang berkong tuan karung. Tangeh lamur oleh kebasan sulung oleh kebenih nak ngunduh toh. Ah, aku be orang kurang tuh. Yang kuno aku condong sama baru kersane kakak tuh kan. Ini takkan dari. Boleh mesti turun ke dia. Itulah Kapinujon Dino Dete kasih mongko aku kru pawarto ya orang kita ngurang cedoh ning olu pawarto menowon jenggoleh ku bakal kebisanan karu sang Prabu Wamsino yang kediri mongko Dino Dete kasih ku bakal kanggo oh itu tempuh yang pengantin ning Dino ini bakal kira-kira ya iwat ini anak-anak pisawanan kemau ini ayo kuwi sing dirembuk perkara iki bakal nipset kuwi lho cara kaya awake dhewe ngrembuk kuwi lho ben saya mantep lho yen ngono aku tak manut sing pesan iki kan iki dhewe rekne dalan kene iki bakal kaku liwat dhewe sing kita disi mung ditekan bae sampai aku peti kalau no kantan itu beri kiri aja gak peti jenengan
kok. Kulo. Ya wis wis takut sira. Njenengan menika sinten? Kulo tak takon sik kali sampean iki. Iki tak wadon mongko niki papane ra sepi, mongko teng alas. Sesilipun sinten? Wong ayu kulo nggih matur sesile. Inci, kulo Rakil Kuni. Rakil. Inci. Rakil nyimpi to ngidur to. Rakil Kuni. Inci. Lajeng saking kulo saking Kraton Jenggolo. Oh, saking Jenggolo. Inci. Badhe sowan Paman Prabu wonten Kediri. Kok lajeng ngasto. Wah, menika sajaipun Raja Brana menika panjenengan. Inci menika kagem Kang Mbok Kaluh Candra Kirana. Ya nyuwun pangapunten panjenengan menika sinten? Kulo menika Kudo Bergolo. Menika kulo takon dhewe ajengan. Oh, inci panjenengan sinten asmanipun? Kudo Lampi. Kudo Lampi karo jenengmu dhewe sing cetha. Yo. Kudo Lampi. Langking. Kudo Lampi inci. Oh, mati tindak kakek Kediri ngaten ya. Inci ngetes. Oh, nggih. Mangki kula gerakaken wonten Kediri. Nyuwun pangapunten janipun kula menika anggenipun badhe sowan menika kalian katang-katang kula sepuh. Namun kok anggini pun tindak menikah kok ini lelet sangat sih? Bapa, jenengan ngerti tatanan kono mereka lah wonten tatanan pun. Oh, wonten kono menikah, wonten tatanan itu. Oh, ingkang ku harus menikah kulo kalian nabi kulo menikah. Oh, ngerti. Jadi saksin tenuti yang kuten kok tunggali wanita pria sampun sepuh nem ning kedah wonten peranatan manut kulo kali ini. Peranatanipun kados pundi kula menika mboten mangertos. Wonten prabeyanipun lho. Mboten gampil menika wono mriku bawat saestu lho. Menawi arto kula menika mboten beto dipenasta kalian kadang sepuh kula. Kula menika sinaosa mapan pun wonten wono menawi bab Raja Brana menika mboten kekirangan. Nanging lajeng napa? Sanesipun kemawon. Nyuwun pangapunten. Kula sampun dangu lak wonten wono. Panjenengan dipun tanggap lak ngono to, Ci? Benar. Oh, yo mong niku tak ora. Yo tanggap niku liripun kados pundi menawi panjenengan menika mboten ngentika rak kula menika mboten mangertosi. Kersanipun kados pundi ngentika kemawon. Kediri menika lak tebih to. Tebih saestu menika. Cek kula nggih sampun mangertos. Dados wonten mriki kemawon mangki menawi sak pertawis dalu iki kepinten Kang Salti, kenapa pinter mangki kulo ini? Sudah jepek bojo, ngeten mawon, gampil pun kalian katakan. Njenengan menika lho. Kulo pangapunten kulo. Kulo menika badhe sowan wonten Kediri, kok tanggap pripun panjenengan menika kulo menika kepanggen nembe sepindah niku kok ajeng mundut kan. Wonten prabeyanipun. Wonten prabeyanipun. Pondo kulo mboten. Mboten butuh kersanipun. Sampun kulo sampun dalu mboten pinanggih kalian. Anjing. Ayo. Tau. Ale bojo kula pun sedaya pun temu. Lah bojone jenengan ki wonten pundi mbok panjenengan menika kondur kemawon kersanipun kepanggih kalian bojo. Wonten mriki mongko kula betahipun wonten mriki. Panjenengan menika wonten lak sampean. Pripun? Yo. Nyuwun pangapunten. Rakil Kuning kan jenengan. Inci kula Rakil Kuning. Jadi nyuwun pangapunten panjenengan menika anggenipun sate mundhut kalih kalian kakang mboten kersa kalih kula mawon. Kalih panjenengan. Nggih. Pripun? Rakil Kuning ayu. Thank you.
Kula tuwani lho, piye? Pak Sulono. Jinjuan pangapunten. Kulku kaya edan iki lak. Yen kowe ngerti lak karo lak ya. Kang. Aku piye sak iki kowe ya ora apa-apa. Tuh, giliranku. Nek kula kowe sing dipilih kena ya. Kalih-kalihipun kula mriku mboten tresna kalian panjenengan, Mbok Enci sampun. Ampun, ampun kan. Ampun ngaten pripun kasunyatanipun kula menika mboten tresna. Napa panjenengan? Kula arep moko ya ayo. Kula ladosi mboten ketang sak pucuking kuku. Panjenengan menika Mbok Enci sampun, mboten kula menika mboten tresna kalian panjenengan mundur kemawon kula tak limpah. Oh nggih, nggih. Aja tampak kon mundur kula. Yo sik terus kono. Besar sulistya ing Kang Mas kula lho menawi panjenengan kados ngapun. Kasunyatanipun kula menika mboten tresna kalian panjenengan mbok sampun. Thank you.
tanding karo aku. Suku, ayo tebak nang suku. Kamas. Menapa yang berterima ngertos to kan? Menika kudu bergolo to. Wong kang kagol wong ngerso gawe mbanding sing luwih. Tenan. Mesti kondo ngene iki. Aku tak kondo sing blokol to blak-blakan karo kowe kabeh. Aku tumindak murang Susilo karo Ragil kuning kula kok jenengku karo adikku pinjangan tenan kula. Tak kandhani. Mergo aku kagol kecoba aku kagol mung kanggo dadakane perkara. Lah ya ngono to, Cik? Bener. Pantes wis tak jarak aku tumindak ora pantes. Ora patut tumindakmu. Kang penatane njenggo lemari ora mangkene. Kok kang gawe ya ribut ning njenggo lopat. Aku ngene kandhani ya tak kandhani ana paras tak kagungan. Yen wong tuamu Prabu Lumbuhamil pun tumindak adil. Ora lakon aku para dikukuh tumindak sing murang toto lan Susilo kan. Ucap mengaku Romo Prabu Lumbuhamil luhur jejering ratu kang pecak songo adil anggone mas top banget saning kodho njenengan adil gak mungguh kowe ra ngono to Dik iya tak kandhani iki patih Butono Warso nganti jemeneng mlompo dalem kowe aku nderek wis pirang-pirang taun kok nganti kira-kira ya 10-an taun ya iya apa kundungan aku ora mung dadi mulai perjuangan pecah. Paman Bergolo. Paman Bergolo. Ora biyen lah saiki ku mung gawe rusak ning kraton Jenggolo. Yen ngono sambung ra peti. Sing gawe rusak ning kraton Jenggolo ku ya kowe, Paman. Ayo aku panjenengan tak sengaja ya, Di. Ngaku saiki. Yo. Itu arep ngono. Arep piye? Ngono kuwi kuwi nalisir saka pablaning bebelek. Mula yen kelontake mutaki. Kowe lara nunggul mutu mindak kaya ngono kuwi paman. Yen aku kate pun. Cek mesti wong kaya mindak kan tang toto. Utu sing kira iso ngono. Wes pa. Oh, kowe ngira yen aku mung sak kloro ngono apa? Ya tepi. Sinajan penderekmu ya. Mung sak kira aku tak milis. Aku dicerin sino pati jenggol man ya. Ayo, yen ngono dicoba dhisik. Mengko ditutup bayen wong-wong pusing tak anggap prajurit kumpul dol. Thank you.
ampura wong pujo pangestu kuwe tampanan. Sapetara diprayoga nenggon mulungguh ya. Kalau mambang paling jauh kanjeng. Coba atur kewajiban mekepi. Kalau muncul sang prabu. Sing lepat nyuwun mitres sing pamendhalem. Ya, ora dadi apa. Anggen kawula kacibah dadi katentreman wonten ing kraton Daksina. Sak menika sampun ketinggal tata titi tetep. Wonten-wonten kawula ingkang batal dawuh sampean dalem. Wonten namung sukemeng pamitra kunjung. Ya, ya, ndak tempo. Dateki pembong penggalihku. Padang aku midanget aturmu ateges. Jumenengku ana ing kraton Gedah Sinangung tansah sinengkuyung ing para kawula ing Gedah Sinangung kelemambang. Kula leres kanjeng. Awit sedaya wau. Awit saking kawicaksanan dalem. Anggen panjenengan saged ngayomi sedaya para kawula wonten ing Gedah Sinangung. Ngono to. Ya, diprayogakno lih sik lenggah kuya. Kala titih. Paring pangandika kanjeng kula. Jebatmu kewajibanmu iki. Sak daripun kawula matur. Lepat nyuwun sih lumutring pangaksana. Iya, ora dadi apa. Anggen kawula netepi punapa ingkang dados kekucah dalem. Sedaya sampun kula titahaken kanthi sae. Sedaya lepat nyuwun pangapunten. Iya. Meratandani nggon mundhi kewajiban ning kraton Gedah Sinawung tan nglerwake kabeh dawuh timbalan. Awit sedaya melu saking kekucah dalem. Cek saiki lenggah Kang Prayoga. Mangestu akan dawuh. Jelasin ora? Dawuh dalem. Pombong penggalih. Padang aku midanget kabeh atrinayakaning bejo ing kraton Gedah Sinawung. Siji wae ora ana kang nglewati dawuh timbalanku. Jelasin ora? Leres sang aturipun sedaya para kawula wonten ing Gedah Sinawung. Ya kabeh mau mergo bisa nggonmu mranoto minangka tangan tenengku. Mranoto kabeh para kawula ing Gedah Sinawung. Saengga para kawula ing Gedah Sinawung padha nyengkuyung jumeneng. Dadi romo ing dalem sewu sang prabu. Kepiye jelasne? Sinareng sedaya para kawula wonten ing kraton ing Gedah Sinawung. Sampun sumadyo. Malah Gedah menika kanca. Sampun ngantos wonten satunggaling kawula wonten ing kraton ing Gedah Sinawung. Ingkang panik dhateng penjaga. Namung wonten dalem sewu. Kepi? Abdi dalem kula kejut ing penggali. Perkara apa? Katitik pisuanan meniku enekkan ati estuni pun wonten kerso ingkang kados pun wonten dalam sewu kepi estuni pun sedaya para nayakaning praja sampun mawat pedaring pangan pisuanan meniku sedaya para nayakaning praja medhaing para kawula sedaya lenggo dawuh timbalan. Oh iya pancen aku nganaki pisuanan agung kang benih palan adat saben. Awit ana bab kang kudu ndak rembug marang kakang Jelesengara mudune kabeh para pampara ing kraton Gedah. Nanging sadurunge aku ngatakake putu wigating pisuanan ing dina iki aku kepingin ngerti monggo seko penemu kabeh sak swilingku jemeneng ning kraton Gedah Sinawung. Kepiye ombyaing para kawula ing kraton Gedah Sinawung? Midherek sami abdi dalem. Sedaya para kawula tansah nyungkuyung jemeneng panjenengan dalem wonten ing kraton ing Gedah Sinawung.
kalian sewu menika. Punten kuciwanipun sabrapun. Nah, ing dina iki mula aku ngerti opo opo to kang dadi kuciwa ning nggon kujemeneng ana ing kraton Gedah Senawu. Punten dalem sewu. Kala mambang iki menawi saking pemanggi aku ditang kala mambang. Panjenengan dalem menika jumeneng nalika wonten ing Gedah Senawu. Kula kinten mboten wonten kekirangan. Awit panjenengan menika salah satu kali nalindro ing tasik niku. Tumar. Berbukti bahwa Laksono lajeng menapa kekirangan. Jumbuh malang aturi kakang jeles ngono. Kuwi bener sejatine. Pancenin para kawula ing Gedah Senawu. Wis sarwa sari kecukupan. Para kawula ora ana kang nendang cecingkrangan. Ana paripasan ing antaraning kutugara ing Gedah Senawu mudune ana ing palang pratisan. Sasat ora ana prabetane. Perkara wewangunan ing kraton Gedah Senawu. Nangi kang dateke kuciwa penggalihku nggon kujemeneng ana ing kraton Gedah Senawu. Coba ing sisih kirimku iki lho. Oh, dados menika to Sang Prabu. Perkawis jampar ing atas. Yo. Menika pancen sampun dipun antuan dhateng sedaya para nayaka praja medhaling para kawula winjang. Nuwun sewu, Kang. Kepiye kala titi? Magayutan kalian kumplangipun kalungguhan nggih menika ingkang wonten sisih diwopat. Iya. Kawula sakadang sampun boten kanti malih jeng nopo ingkang badhe panjenengan titahaken dumateng kula sakadang supados nglamar sawet satunggaling. Jadi upama aku ngersake salah sejining garwa prameswari kabeh nyayakeni praja ing Gedah Senawu padha sarujuk. Inggih. Yo ing kene iki suwe nggon pun duwe kekayuan besok kapan yang paling prameswari bisa dilenggai dening sah sijing putri kang dadi gegalan tilaningat. Namun pun ing dalam sejarah ingkang pun kersakaken menika manudya awit Gedah Senawu menika kata para kenya ayu-ayu Sang Prabu. Lho, Sang Prabu. Wanita pundi ingkang dipun kersakaken Sang Prabu? Menawi putranipun resi, wonten pundi pertapanipun? Menawi putranipun nalindro, nalindro pundi? Kula ingkang sagah dodhokarinipun kanjeng. Aku ngatur piyagi panuwun marang kowe kabeh tilismunu. Setia bektimu marang aku. Kepengin menggali hati. Isuk kapan aku isuk ngerengkut salah sejenis putri minungku karwo prameswari oning kraton Gedah Senawu. Naing kuciwani wanut yuh maukan tak kersake dudu putri ing kraton Gedah Senawu. Lajeng putri pundi Sabrang kang dadi gegantilan ing ati kurana leyo putra putri ing kraton Kediri kang sesilih Dewi Candrakirana. Kraton Kediri. Iya. Lajeng ingkang asma Galuh Candrakirana menika menapa pasuryanipun ayu? Duh! Upama Galuh Candrakirana ora ayu, ora bakal aku kayuyun parang Dewi Candrakirana. Jagat gumelar warna wanita kang mandani indah selikani warna Dewi Candrakirana. Menawi ngaten
bisa mangkih menawi penjalan dalam sampun kalampah garwo dateng galuh contoh lo kinten raton bidah sinawu soyo kunco mergo aku garwo Candra Kina aku salah siji narindro gung binatara dasar isih mudho bagus garwo putra narindro ing Kediri bakal saya kuncoro dengan kunci meneng kalau ing keraton kedah sinau ngono to jelas ngono wi rehnis toyo poro kadang dipun ing keraton kedah sinau sampun sarujuk lajeng kersa dalem kados menapa penjalan dan badhe putusan sah kulo nayaka menapa abdi dalem kulo namung kan guna disipiro setia bektimu marang aku dino iki ku kowe kabeh sak pelanan prajurit ing gedah sinau dautus kono aing kraton Kediri lamaran Dewi Candra Kirana kali
dipeteni. Malah ana buntelan supit. Kel? Apa? Aku nek nyawang kuwi lak ya Mas wis-wis wedi to. Sapa? Lah raine kok mencor ki ngopo ta, Mus? Amus to ki aneh kok. Aneh ngono apa? Heh. Aku iki wong mangan sego sing ra, sing wareg ki ora wetenge malah raine kok. Aku arep nek sapine kuwi aku dipengkal. Benang rai. Dipengkal sapi apa tamu bojomu? Neng Musto ki najan to piye-piye tlatah talun kene, pager sari ki do apal. Apal? Wong duwe ciri khas kok. Ciri khase ngopo? Ayo siji-sijine dagelan sing ngemut kenceng rak Musto. Neng tujune sing ngemut ki Musto. Nek cara sing ngemut kowe iki malah bebayani. Apa wong mau ibu-ibu PKK bucare iki opiamni sendok ilang dimut? Pusaka ya pusakane umpama kaya ngene iki ra goso klewe nek nanggap Musto ki padang. Aku piye wae dagel karo mringi. Ora usah mringis. Wong ora mringis ya untumu kowe wis slonjor. Aneh ya disyukuri wong nyatane aku diodokke karo apa panjenenganipun Pak Musto ki ra mergo le padha cirine. Ha ciri ha ciri. Sing kono iki ngemut cendok aku dan ngemut mulane aku ki sok gumon. Apa? Karo isin jane. Isin kepiye? Lah aku ning ngisor kono kuwi aku mau ya diroroi. Diroroi piye to, Mbak? Sampeyan ki ndek sedulur kaya ngono, sampeyan kaya ngono kok adine kaya ngono ki piye? Maksude? Lah iya, aku kaya ngene to. Aku kira ya luwes to. Luwes. Lah ya adine kok kaya ngono ki lho. Merongos lho. Aku ora ngunake merongos. Beto papa. Beto papane kowe ra ana nang kamar. Kasun. Aku kowe iku nang kandang. Le metu kuwi. Iya. Metu kok sangkon-kon. Critane le aku lahir mrongos ki ra biyen simbok karo bapak ki lak ngidam. Ngidam apa? Ngidam garu. Agandeng arep apa garu sawah ki ra ana apa-apa lah wong. Kareng aku lahir ngene diketengak. Ora apa-apa, sesuk tak jak mulih nang nggonku. Nggo apa? Aku arep nganu gawe sumur. Gawe sumur. Gawe apa? Arep gawe sumur mergo banyune kurang. Ning gandeng kowe wis duwe alat. Takon duduk sumur. Mosok aku bagus kono gawe bego. Ning nyatane aku bangga kok. Ah, bangga piye? Oh, lahir mrongos ngene iki disyukuri. Ya, anak jantan mrongos ki rak saka kata dasar P R O dan ngos. Kuwi ana tegese dhewe-dhewe yo. Tegese apa kuwi? P. P apa? Pria idaman setiap wanita. Cek. Wanitane sing Pak. Apa wong luru wong bagus bisa nglarani usus. Luru wong sugih bisa nglarani ati. Nek wong mrongos kaya ngene iki, wah bojone mesti adem. Adem piye? Sopo sing ora selingkuh wong asu ora jegot? Kandani ora nggon kuwi sing mesake iki bojomu. Bojomu piye? Lah apa ya ora rusak nek turu adoh. Malam pertama rumah sakit ICU. Apa mau bobrak-babrek mah cium mah. Ampuni mah papah brakot sih. R. R apa ke? Romantis dalam bercinta. Allah kaya ngene nek piyai talon pager sae ra percaya nek aku romantis, prawan gorene ora meteng bali. Tantangane kaya ngono ta kowe iki? Mesti metenge. Wong wedhus wae ora nganggo lanangan dinduweli ondoe meteng kok ya. Oh, orang inilah yang dicari setiap mertua. Oh nyambut gawe apa-apa angel. Bako bangkrut, sayuran ora cocok ado luntu wae entuk duit. Ya. Percaya. Ngos. Ngasih apa? Ayo ngosak ngasih apa wae gawean sauger kok tekun, tegen, wase muni wong ki mesti bakal ketekan sediane. Kuwi sing ape tak acungi jempol kowe. Lah ning nyatane ora fofo piye. Awang karang kaya ngene ya kefafet. Ora kepepet. Kowe iki namine kepepet mbak sing cetok ngono lho. Kepepet. Ayo kepepet ki nek ra mrongos kepepet. Penyanyi yo, penyanyi.
Ciri khas dhewe. Ana Safi mepet-mepet boncenge penyanyi ngepot-ngepot kepentok nganti ke facing-facing. Nganggo V kabeh. Nganggo V kabeh. Apa? Ning nyatane aku bombong kaya ngene ning upama manusia dilahirke iki ora ana sing sempurna. Iya, ngerti. Sampeyan ngaku ayu. Sampeyan ngaku sempurna ning menungso ning jagat iki ora ana sing sempurna. Lah ning nyatane aku ra ya ayu tenan. Aku Ndrusula duwe adi mrongos ning aku ya Ndrusula kok duwe duwe mbakyu kaya kowe. Ora sembrono kowe Ndrusula duwe mbakyu aku iki mergane apa? Hah, ayu-ayu ning renarene gegeden tremos e. Apa? Kowe dudu tremos ya. Apa? Vitamin. Vitamin apa wiyaga iki nek nyawangke hawane ngeces e to. Hawane arek mimik wae bagyo iki. Kowe kepengin iki? Hah? Kepengin? Pengin, Mus. Kowe kepengin iki? Alah. Masyaallah. Kepengin? Hah? Kepengin iki? Ah, kok iya. Rambi ki lho. Rambi. Ki upama kebanggaan tlatah kutha Temanggung ki duwe Mbak Yusuyah. Heeh. Ya. Gambarake wisata sing apa kuwi jenenge turun temurun sing bisa ngayomi para kawula gunung. Piye? Sindoro Sumbing. Rambi ngata kira-kira ngalem apa-apa jebotan. Ning ngata ngene. Sing rawuh ki winasis. Nek sampeyan ki sing pojok dhuwur tekan jempol sikil ki wisata Kabupaten Temanggung. Iki. Nah iya. Cetro nek kene ki Sindoro Sumbing. Nang, liyane? Kene ki kutha Kledo nek saiki kaya jlumprit. Iki. Kene-kene. Nah, iki jlumprit ki ketheke. Ayo jlumprit ki nggone ketek, yo ketek sapa? Oh iya. Iki midun. Temanggung ki ora jangkep nek ora ana alun-alun. Alun-alun nak bunder to, kaya mudel. Ha kuwi alun-alun. Upama Pak Bupati, Pak Lurah ki arep arep apa ngantor arep tindak alun. Ayo mubeng kuwi menyak mudel ngene iki. Midun City Waterpark Kota Temanggung. Iki. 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 Iki ya. Heeh. Alah ya Allah. Piye kowe nyawani iki piye? Iman kuat imen kuat ya. Ayo. Hah? Piye kepengin iki? Pengen? Pengen. Nyo. Dodok kowe ndodok. Masya Allah. Alah. Piye iki? Alah alah. Iki iki nggone mudal kae weh. Wisata sing ana kolam renange kok apa bagi ya? Hmm? Pikatan. Ning sayang saya ora gawe renang. Lah ngapa? Wah, alang-alange ireng. Kok ora gawe akeh meso tak kandhani? Mas apa alang-alang kok bruki kecap? Ning eman piyai tlatah kene piyai tlatah Pagersari sakukupan rung preso. Nek pikatan ki tembuse ndiye? Ndiye ngono apane? Apa iya? Kawah Sekidang. Ki nek umpama ora percaya nek iki Kawah Sekidang sesuk-esuk ngetoke lahar dingin. Plek, ambune ora karu-karuan. Kuwi dudu lahar dingin. Apa? Kopet ngono wae. Mosok muni kopet. Lha nek ora ketan aku ora. Ya ora bareng kok muni kopet. Kowe kok nyandro aku tapis temen. Eh ayo tapis wong ndelok sapa ngono lho. Upama mesta. Yang upama ning daleme Pak Carik. Heeh. Iki Pak Yusuyah. Ruang tamu. Aku. Ruang tamu ya. Ruang tamu. Iya. Ruang makan. Aku. WC. Iki upama Mustafa Jang. Bener. Mobil. Mobil Pak Lurah. Iya ta? Heeh. Avanza. Iya. Xenia. Ambulan lho iki. Aku ambulan. Ayo pantang kembang. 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 Aku mawar. Mawar. Melati. Gelombang cinta. Aku. Sente. Sente iki capek. Apa? Lonte sore. Nyatane ana kembang. Ayo. Ane kaya kembang. Isih kembang. Dian. Umpama pit. Nek pit apa kuwi? Aku bit
Mio Angkong. Angkong rodo siji, ayo antik timbang kancane kok. Angkong kowe. Heeh, ora apa-apa. Heeh, nek cara sing kependem iki ya ono kok. Apa? Aku telo. Telo. Heeh, apa iki impul? Impul. Mayit. Eh, ayo mangayu bagyo atas masyarakat Argosari sakukuhan resmeke di paving jenengi paving paving pavingisasi upama ki wonten ana tanduran sayur sayurisasi ana tanduran bako bakonisasi sesok bako ora payu sayur apa tanduri apel. Ayo terus ke. Mosok klisasi. Mbak Yu, jangkep ing para kadang-kadang warga paguyuban ketoprak. Apa iki? Wahyu. Budaya Sindoro Aji. Kuwi bener ora? Wahyu Sindoro Budaya Aji. Oh pancen bener. Muga-muga kanthi manunggaling seniman ana ing tlatah Banjari iki dadi ngrembakake budaya sing ana ing kota tlatah Bansari. Amin. Conto yoga-yoga saka tlatah Bongkol. Weh. Lah ya wingine kok nusul awake dhewe ya? Sing endi? Sing ndi ya? Goleke sing ndi? Sing kae. Sing kae karo kuwi. Sing sulas. Nyamane nandi to? Kae ki lho nek ana. Oh, tarane mati. Aja mati sing ngisor gek gelap. Ini cuma mesin. Bongkol. Ah, sekolah ngomah. Aku mau ngerti. Selama siapa ini sekolah ngomah, orang baik. Sekolah dalam bedangan ya, Bung, Gek? Orang, pokoknya makan sekolah gondku. Asmane. Eh, gue ini ngomong-ngomong. Masa aku ngomongin dagel wong telu ngomongan dewe. Mustah? Jangkepe kadang-kadang. Yuk, yuk. Iki mangayu bagyo ning tlatah Talun diregengake nganggo seni budaya sing ana garapane apa ditok-toke. Iya. Dok ngetoke nggon dhewe-dhewe. Iya, umpama mengko nggon dhewe kok wis ditok. Ngetoke nggon liyane. Ber. Ayo wong nggon dhewe kadang ora kung. Nggih. Kontak-kontakan kerawitan nyun lagu pisanan ana Gandro. Nggih. Do gandrung karo budaya. Weh, do gandrung kayon karo budaya. Wah. Tak kira gandrung karo mustong. Weh. Oh, yo karo budaya. Ish. Sik, iki mau yo lali aku. Nek ora diuntali kebak duit iki. Wah, ya saiki dibukai. Bulan ki sepine katet. Iya ta, ning kene kok udan duit karo udan rokok. Ayo sapa-sapa sing wani ayo meneh. Weh. Mong, Nek mata yane ra nang kono. Malah koyo ngene anyang-anyangan. Diwaca saiki diwaca. Nyuwun lelagun. Caping Gunung Ngidam Sari dari keluarga besar Maduretno Kali Kajar Wonosobo. Tepuk tangan Piyai Tlatah Wonosobo. Meh ana Piyai adoh banget. Iya adoh saka Tlatah Maduretno Kali Kajar ki cetane didongake muga-muga rembug iki dadi arep ngejok. Piro dina apa detik apa gek rembugan Allahumma amin. Muga-muga dadi. Aisyah, sithik ndang sithik ku bisa dijereng. Ki omong ae. Nyo kowe, bagian layang wae. Kowe gota. Ya. Engko ndak ilang. Wong tuwa ki nek gawani sok ki aku duitnya aku udah prose. Hah? Ketik entok. Waduh, tulisannya nek iki. Tangisan aku. Kok nangis piye? Alah, dan wah. Ngopo ta kowe ngopo ta ki? Ora kena waca. Ora kena waca piye? Dari talon-alon nggih, wong tulisan dokter kok. Dari Pak Suparman. Alah, opo iki lompat. Argosari, saya mengucapkan selamat bertugas kepada grup Ketoprak. Minta lagu untuk
Nimas Suro mantan friend berbaring loro apa ya? Kejane kowe iki weruh tenan ora to? Ambok diwaca friend berbaring ajang berada di Dawis Sakura. Tekan ngendi le mau maca? Ki? Oh iya. Sakura ucapan. Aku matur nuwun banget karo kowe. Kowe berjenis kelamin. Masya Allah. Padahal mata sih genah. Nyawa cana aku ngapusi. Aku raiso. Mesta? Blas. Apa meneh? Saya suami aku duda. Lah mau duda wae kok ya. Tua rupane ala. Kowe kudune duwe derajat nanging apa ya? Iki genah ngirimi aku mutah. Awak ana nggon kowe. Kowe kok asih marang aku, kowe kok ora malati karo bojo. Cuwa rupane ala. Lagune langgam loro bronto. Sekian terima kasih. Maaf tulisannya buruk, memang saya sengaja. Walah, menis sengaja pan isane ya kok ngono kuwi. Maaf tulisannya buruk, saya sengaja. Walah, le aku maca iki ngeden-ngeden pancen digawe to iki. Lah iya. Nggih, mengke lagune 50.000 loro bronto. Mengke pun aturaken. Aning wingi ana dagelan nggih bol dhuwit ngono ki tekan ngomah loro wetenge. Sapa? Alah. Nyonyo. Karang kaya kowe iki nggo kotak amal kok nyok. Aja sok sapa wonge sing mlebokke dhuwit kanthi ikhlas amal jari ana ing kotak amal ki mundak berkahe. Wis nglumpuk piro? Kyo. Apa? Nek mlebokke kurang jero. Delok. Lah nek kaya ngene iki njuk ingin ngene wae mlebokke apa iso? Wis nyok mlebokke dhewe. Ya. Ya, kene ya, Kil. Nggih, dalem. Masyaallah, ra tengi. Ya nang kono ana dompete. Gandrung, Cok. Ayo gandrung yo mau kae apa? Capek gunung-gunung ngidam sari. Sing dikeresake apa wae? Sing gowo rokok dhisik. Oh, sing capek gunung ngidam sari. Nggih. Ayo saka mustose. Koe sik. Lho. Jengkleng mas. Nggih. Sip. Nganggo jengkleng barang. Ana Mbah Harjo kok iya. Aja, tadi Bang turu sore ngopo? Neng omah muda anake ya. Ayo. Yen menacan amang karo tenor kuning. Kowe kembang wae weton gunung joget dan jok yang angkrek ke pantung kita rasake malah jogetnya wong lemah sahabat kok kenceng kok jok kendo ini kurang obat po. Yuk Pacitan Pacitan
kos. No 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 ne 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 no ne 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 no ne ang ang. Kowe arep ngono? Ya iya. Ngajak Musto. Oh, yeah. Ini aku kudu nyerek karo wiyaga-wiyaga. Ne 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 no ne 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 no ne cling cling. Anek aku apa ora apa nek nek tibo aku. Ne ne no ne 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 no ne ne no ne ngos ngos. Awas kok. Nek Mbak Yu mesti tibo HP. Nah aku ta. HP. Jajal. Jajal. Kowe arep ngopo saka pinggir arep ngopo kowe? Gaya. Panas. Oh.